Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Ini hari ini Jumat berkah ya bolo dari Mbak Vina. Ya, lagi ngene cikene Mas Doyo iki tadi malam Mbak Vina sudah nitip 50 porsi. Itu disyuting. Wes ketok. Nah, ini bro, ini mas pondok kita kasih aja ya. Tadi sudah berapa nih? 19. 19 tambah 21 berarti tambah loro. 20 tambah 4 bro. Berarti 24. 26 iki. Ya, satu-satu ya mas. Berarti cuma berkah mas. enggak kresekan. Enggak usah, kasar-kasar gua melaku. Pak monggo. Aku mau kantor aku. Kantor. Pinten? Kale. Ikut ini kan. Iya. Tiket juga. Enggak apa-apa, Bro. Nopo-nopo. Aman-aman. Yang penting tinggi nggih, kula mboten ngejarna ngoten nggih. Mak, nasi. Dia wong arep omah. Lah iki mau Mepet kene lho ben ketok. mau anu bolo. Jadi Mama Diki masih pulang, segone kurang, adang bolo. Kurang berapa porsi tadi? Berarti wis kalau untuk 29 30 31 32. Leo, sini, tak kasih. Buat makan sini. Tak kasihnya. Bu sik lho. Ya, Bu. Sampai sini, Bu. Ini yang cewek. Yuk, Kak. Iki anake doyoke wi. Oh, anaknya. Nah, berarti wis Aku enggak ya. 31 35 masih 35 ini aku. Ya kamu ngapain minta tinggal makan kok. Ya kae keribu itu mosok buka stok tok. Lah, kok. Jadi kayak Biar tak mana brokol es teh. Ya yo duwe Pak barang. Adi ya, Bud. Sik to. Kuwi lho kan lho. ini tak kasih kamu. Iki lho, Mbak, gratis, Mbak. Loro pisan. Gratis mau. Maka. Cek, akar mulai brokol es teh. Yo. Jadi mau kurang berapa porsi ya sing adang mau? Kira-kira. Tapi karo belum. Iki mbok itu piro to? Wong Kabeh sing to, Ale? pisenan kok sing kurang sego kuwi lho. Lah yo kan kabeh. Iki Bud. Satu tinggi loh. Iya to. Lapinan. Makasih, Mbak Vina. Yo sama-sama, Mbak. Mbak. Ya selalu. Nggih. Sehat selalu. Nggih, Terima makasih. Oke, makasih, Mbak ya. Berapa jalo, Bro? Pral. Ayo, Bro. Pak Adi yo. Pak Adi sekalian. Nah, Arwandi. Gak apa-apa. Makasih. Tidak mana. Mbak Vina. Yang penting ini. Ribut ada lagi lho bro, ribut. Apa to? Kalau itu tahun, taprak itu melayu ya, kalau tiga taprak. Berarti Mas Ika. Itu bakal pentau nggak? Ya sama kan? Jadi sita sama. Aku kan nggawe sita-sita iki. Ya bro, jarang main negeri bakal pentau ki. Lanjut nih vlog ini. Nah, alih vlog. Wah, saya blok ini nih. Vlog ini nih. Telur. Ya, saya tak juga nanah ya. Dia, Pak. Ya, siap. Mantap lagi. Ngapunten lak kula rame lak sore. Ono lho, Bro, karo-karo. Doyo adalah Kita cerita tak wahno wis gak sampe lu prol. Minggu wis kan jalan ini. gah. Ribut adalah Bentar Pak Kandi. Ya wis, Jang, kono. Aku dipanggil sama Pak Kandi. Tanganku. Kita antar buat Pak Kandi ya, Bolo. Tadi disuruh ngantar buat Pak Kandi 1 porsi. Ngono. Jadi kita antar. Tadi ada saprel.
Sapra di sana dan Pak Kandi akhirnya Kandi. Aku dipanggil Pak Kandi. Gak tahu kenapa dipanggil sama Pak Kandi aku. Wah, makan tibake. Makan sini. Aku disuruh Mas Doyo ngasih ini sama Pak Kandi. Ini loh, panggang. Oke. Ya sapra kan ini. Ini Pak Kandi. Ya iya toh, aku naik mambu bareng gratisan langsung budal Pak Kandi. Niki datang sinten nih? Ini dari Mbak Vina, titip di Mas Doyo tadi malam. Terima kasih. Nggih. Nah tadi ngapain Pak Kandi di sana? Itu loh ringkes apa itu? Anu mau dipakai lagi mepe? Ya. Oh, Mau kan ngunduh. ngunduh semua wis Titik ya. sampun dijabeli sedaya? Dereng. Belum. Engko kari gawa mulai, Pak, tapi Mm-mm. karo Keswanti. Oke. Bulat lah setelahnya. 2 minggu ya? Heeh. Nantikan 2 minggu lagi brambangnya Mas Andi belum? Apa nih? Brambangnya. Kok iso? Mak aku no komen, aku ndak nang komenan mari nining ngono. Kapan jangan. Enggak, sudah. Ini Mbak. Sapra kan kalau. Di sana. Ben menemani aku dhisik ya. Oke. Takon mangan ora ono. Halo Moci. Dede Pak Kandi. Nah, ternyata Mas Andi sedang makan belum? Makan. Makan siang. Makannya parah. Lho, ginyok ya. Ya. Iki berarti tinggal tunggu nasi tok. Aku pulang dulu ya, makasih ya. Lho, Sehat. montormu ra mbok gawa. Mengke gaya bawa motor ta, Prol? Akhirnya ini apa loh? Gak cerita kok. Kowe iki kok ngono to? Gak pengen cedak aku sih. Oh, gak pengen mie tak kira. Ndek mau tak WA yo gak dibales. Oh. Ayo nyapa, Prol? Jujur gak bro, kayak gabutnya berambang. Wah sibuk berarti. Ya ket isu terus karo Jumatan. Tapi ketoke sengaja ora dibales kok WA aku. Tahu kan tak bayar. Oh, iya toh. April aku bayar ambil kacang. Sengaja pi Sapro gak dibales. Tak 18 kok. Tak 18. Ini ada. Ngono wi sakit loh hatiku, Prol. Kok ada kok? Kok ada? Iya dong. Tapi kan selesai. Coba aja. But iki wis tak temoni piye jere ning komen aku kok rono gak enek kue ngene ke piye. Apa lho? Kue no kok Enggak aku lho. mbok enek wonge terus menang. Boleh enak ya. Tetap Berarti sing belum nasi berapa porsi Mas Doyo? 8. 8 tinggal 8. Yang belum terbagi berarti 11. Tak tahan sih maksudnya. Oke. Ini aku upload video sih. Oke. Berarti nak 50 di 11 wis terbagi. Tapi kardusnya wis enak ya? Wis, 39 sudah terbagi ya teman-teman. Tadi mohon maaf dua vlog. Jadi di vlog saya dan vlog Neneng. Ini soalnya berhubung kan karo berbagi vlog. sego entek diadang nek bos, kurang 8. Berarti kira-kira mama Gigi engko suwi apa ora? Ya lumayan sini lah. Kok adang yo Lah, iya. paling setengah jam lah bos. Setengah jam loh, Bud. Anu majikom apa? Magicom to. Kan sebatok iso lah magicom. Iya. Iki dek mau ini begini gak iso. Iki mau 4 batok. 4 bathok kudu gawe subluk. Wis sebelum. Yo. Lah kok capluk kok terus ku lho. Anu luwe apa doyan, Bud? Omongane ini ning. Bila to. Didakane mur ngono tok. Mati kamera ya wis warek kaleng. Ngono ya berarti. Nak jek enek kamera ya anggake ngono.
piro to ngono, tapi lak kamera mati langsung baruk. Berarti mendina ngono kuwi ya. Akhirnya apa-apa. Tapi timonku itu bahaya. Oh, berarti sing larang timone ora gleponge sing larang. Ora timun sitok iku biasane tak dhewe kok. Aja ta, kowe iki lho kok iso butuh timun iki nyapa to, Bud? Kudune aku sing butuh timun. Aku mangan timun iki karena apa to? Aku gak ben gak darah tinggi. Aku nek darah tinggi lah. Gue pakai dulu tak. Mbok pangan. Tabrukne to. Lho. Ngono kuwi lho. Omongane ngono kuwi lho kok sok. Ya ora. Wanimu renek wonge lho. Jajal nek wonge, Mbak minta nomornya. Cantik banget ngono. Lho. Dewi jelas plong-plongo to. Sok. Jajal lah kan dewi lak plong-plongo. Jane tapi wani ya ribut ki. Wani apa ora? Wani yo. Wani piye yo 200 terus kok. Rawane kok wani nukune kado barang lho. Omonganmu, Bud. Omonganmu. Sing delok wong akeh ki. Ora apa aku ngomong akeh. Aja. Kosok. Ya ki lho bolo. Mas, anakku kuwi lho aku tumbas ning kene ndek ben ki lho, pesenan ki lho. 30.000 sing 10.3 ke dintekno masamu. Iya. Berarti dana ora rasane piye. Maeme sedina ping 4 ya. Bolak-balik. Moni rasane piye le karo. Lah wi lho, Enak gak? enak jere kok. Wi padahal liyane kene gak tau lho bolak-balik maem wi. Mbok wani dukun kok ndi Mas ya? Pitu ya. Desa wilayah ndi wi? Pitu ki pitulungan. Ngono lho. Terus Di oleh 7. Lamaran banteng, Om. 7 pertolongan ngono. aku tak sinau karo Mas Doyok sik. Ini Jelasne sik. gone yo wong tuwek to ne. Ora pitulung. Mau satu aja. Pitulungan teko hubungane wong tuwek. Wis jelas pi. Nomor 1 ya. Nah, terus pitulungan doane awake dhewe dijabahi karo sing gawe urip. Nomor 2. Nomor 3 doa seorang istri. Nah, terus anak yatim. Ya. Janda. Kok iso teko janda kuwi lho? Ora to, dak kene ngopeni rondo meneng-menengan. Lho, Mama Gigi wengo nek diteris salen nek karemu lho ya. Wis kulino lah. Wong kok iso. Wong apa ora oleh kon salin. Wong urip senengane jarak tok. Yang 13 Mbak Karek. 13. Ya itu Mbak Amel ngantar apa wi? Kayak ini. Kawan dulu aku. Itu buat aku, Bud. Kamu kok baik sama aku. Aku ya apine karo wedok to. Ngono. Terus alasannya nyapa? Yo gak ana alasane. Lihat padahal sesama manusia loh. Ojo membeda-bedakan kelamin. Ojo membeda-bedakan kelamin. Lah mergo wedok nek golongan ora penak to ning nek barangi kok kudu jelata ya to. Tetep ngedake wong edok soalnya nek apa enak gowoke kok iso. Apa, Bud? Enak ronge. Ya Allah. Ojo kayak ngono kuwi ya. Ya ini kita lanjut nanti apa jenenge nyenteni nasi Mama Gigi ya to. Nasi urung teko, nek wis teko lanjut neh. Bud, tutup dulu. Apa lah? Tutup dulu. Piye nek nutup? Lah ya piye ndang? Hidup nek tak bener. Alah kok sondang. Aku ora iso, aku ora tau nge-vlog. Lho isomu ki lho apa? Kok Ya ya. Iya toh, aku ora iso tenan. kok iso? Tutup. Ya, ya. Apa ta, Lur? Tutup. Bro ya, ditutup lawange ya. Kancing pur to. Kancing to. Oke, ngene Bro, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.